Kula niku nampa dawuh saking Pak Sumidi nggih ta. Nggih. Beliau niku pancen anu kok Mas mindit ning wayang. Oh, nggih. Dawuh kali Petruk nderek nglipur utawi ngregengke swasana anggenipun ngunduh mantu. Salakone sing dawuh ya Pak Sumidi dhewe wajar. Karo mele wong pancen Kyai Sukoharjo, Mas. Nggih. Sukoharjo niku mindit lan penggemar wayang kulit katitik sing sami nenggani tasih kathahipun boten umum. Betul. Aduh ya betul. Alhamdulillah. Lah wong pripun Mas? Kados sing kula aturke wawuh ngarep. Nggih. Sukarjo niku dadi pengrajin wayang kulit nggih ta? Enten. Ana. Terus bangsa Blangkon Beskap niku ya Sukarjo. Leres. Gamelan ya Sukarjo. Sukoharjo. Mula nek nganti dadi Kyai Sukarjo kok ora tresna karo budayane dhewe, bakal kelangan. Tur nggih kathah dalang yang saking Sukoharjo. Saestu mila niki kula salam taklim kunjuk dhateng para kadang dalang ing Pepadi Sukoharjo. Nggih. Nah, pripun panjenengan mirsani swasana dalu niki mesti rak ya anu to Mas. Kemutan nalika panjenengan rabi mbiyen mesti ya ngene ya. Wah, dasare panjenengan iki putra. Sik Mas, panjenengan iki putra sinten to? Garing putra sapa panjenengan Mas? Nggih. Awon-awon kula niku terah gareng, Mas. Nggih. Dadi gareng niki warisan saking bapak kula. Bapak kula riyen Gareng Ngesti Pandhawa. Paring asma Marno Sabdo. Mbah Marno Sabdo. Kelairanipun saking tlatah Wonogiri Ngadirojo. Ngadirojo. Nika, dadi kula niku warisan sing ora bakal entek dipangan niku nggih gareng niki. Oh, ngoten nggih. Waton gelem isih tetep gelem sinau lan ngudi kuwi bakale ya entuk rejeki. Ora bakal kebunton dalan. Nah, niki kula Bapak kagungan putra panjenengan terus cacah pinten? gangsal, Mas. Oh. Mbok siji. Nggih. Mbok siji bapak kula riyen pleboyok. Oh nggih ta. Wah, bojone 6. Lho niku mboten gorok. Bapak nu wonge setiti. Dadi enten napa-napa kaya ana buku harian ya, Mas. Oh nggih. Ditulis bojone 6. Nggih. Sing dados gareng niku mbok kula. Ini lucu Mas. Dadi bapak kula nu gareng, yen Ngesti Pandhawa lakon gareng kembar nu kembarane wedok niku mbok kula utawa ibu kula. Kang ibu ya gareng. Gareng Pak niku istimewane yen pas punakawan kembar mergo sing salarik niku mesti wedok kabeh. Oh, nggih. Nah, garenge ibu kula niku. Ya ning penerus e, Mas. Alhamdulillah enten. Nggih. Yen sakniki gareng kembar, garenge lanang kula, garenge wedok mbakyu kula. Wah, ternak gareng. Wedhus apa piye kok? Boten tegese panjenengan iki nurunke gareng akeh ngoten lho Yo ngetrah ternak. Padake kewan wae. Niki wong napa-napa kuwi yen disyukuri nggih nguripi, Mas. Contoh kados dene Pak Sumidi niki. Nggih. Nggih ta? Wong ini iki lho perkara bakso. Nggih. Nek beliau bisa napa niki ngramekaken dawuhipun utawi boyongan utawa ngundung ngantu anakipun ngantos kok ngeten iki luar biasa. Apakah arti dari bakso? Lho sing bakul Pak Sumidi kok takoki kula. Lho panjenengan ya penikmat kuliner. Nggih. Wong iki nek ora ngerti karepe kuwi oleh dahar ya ora iso menikmati. Nggih, nuwun sewu niki utak-atik gathuk. Nggih. Bakso niku BAKSO. B. Bulat bentuknya. Umume kuwi. Sakniki pun enten sing kotak, enten sing gepeng. Ning nek sing nganggo kuncir barang kok sak bakso. Ana bakso setan barang nggih enten. Nggih, niku B. B bulat bentuknya. A. Asalnya dari daging sapi. Umume. Nah, nggih. Terus K. Kuah sebagai penyegarnya. Betul. Terus S. Saus sambal sebagai pelengkapnya. Terakhir E. Orang dewasa sampai anak-anak menyukainya. Weh, Kuwi bakso. Niku daharan sing pancen anu merakyat tenan. Kula niku mboten jeneng niki mergo ditanggap kali Pak Sumidi mboten. Kula nu sak omah seneng bakso kabeh. Oh nggih ta? Nggih, muga-muga niki Bali mengke sangoni bakso. Oh, nggih nggih. Amin. Biyen seneng bakso ya Mas biyen ya. Nggih. Nggih, biyen senenge biyen saiki jare wis nyuda bakso.
Iki tekan didi to sampean iki. Apa? Ki sing bisiki durung gati iki mesti. Ora. Dadi pancen Pak Sumidi niki nggih sing diarani ata teken tekun terus tekan sediane. Amin. Niku rak lagek bakso. Nggih. Saiki aku nyuwun tulung diterjemahke asma Sumidi. Ayo. Yen iso nerjemahke mulih wilujeng ewadine ora kroyok wong semene. Sik nyambut gawe kok ancamane kok nyawa to, Mas? Mboten. Saniki per huruf S U M I D I. Mah. Lah kok mah? Sumidi kok kakek apa kedawan. Lah terus ya per suku kata. per suku kata. Oke. Bismillahirrahmanirrahim, Pak. Ampun duka nggih, Pak. Ayo paring asma Bapak Sumidi. Nuwun sewu lho niki. Nggih. Sugih sanak sugih sedulur. Mergo pinter serawung. Nah, pinter serawung tur urip ning alam donya pancen kudu pinter serawung. Nggih. Terus mikir keluarga kewajiban baku sing tetep dilakoni nganti saiki. Nggih. Terakhir ditepung wong minangka pedagang bakso. Amin. Udah. Ngene lho kok wis jan ra cair. Mikir lho iki. Lah iya ya pancen dadi kewajibane. Mulane Pak Sumidi niku ngenten lho wanti-wanti mengke Mas Gareng dikanthi. Niku merga ya napa niku keelokan panjenengan kehebatan panjenengan niku sing dadi sing diteni piyayi mriki. Nggih, pancen niki kula alon-alon Mas dadi perune niku gareng-gareng liyane sing do nonton tirunen. Oh nggih. Merga hukumnya halal, seorang dagelan niru dagelan liyane hukume halal. Yen ana sing ngelokke, ana sing nyeneni mungsuhe aku. Nggih. Wis pokoke entuk. Lah monggo ning anu ya. Ah ning perkara lucu lan urane mbuh. Sing baken ngeten Mas Gareng harus mempunyai adab sebagai seniman. Ya alhamdulillah. Umpama tetiru gitu ya kudu mengakui bahwa itu karya seseorang yang ditiru. Alhamdulillah Mas iki gareng-gareng sakniki niku anaknya terpelajar dan pinter-pinter sing baku ngerti adab kesopanan. Nggih, mergo saiki iki kudu pinter golek kabar, kudu pinter nglumpukke informasi. Betul, mergo betul. Majune jaman iku sok-sok kurang informasi ning wis rumangsa ngerti dhewe, ngoten lho. Aja keset cari informasi, aja keset ngrungokke berita. Yen nonton TV aja mung sinetron tok sing ditonton ning berita penting. Arep dadi YouTuber masalah TikTokers lho bener. Dalange niku TikTokers. Ya. Mula ngeten ora rugi nimbali Mas Gareng jogete ya elok, suarane ya hebat. Amin alhamdulillah. Iki ora lagi walang kekek lho, serapat. Ayo. Ora hebat nek yo iki ngaturke lagu-lagu isih akeh nawala sing ditampa nggih.
Piye ta? Piye? Apa-apa kok ora beneran? Sik to. Iki mau ki ngiringi joget apa ngiringi maling melayu? Maling joget. Kok maling joget? Lah padha kecekele kok ya. Niku gugah semangat panjenengan. Ah, ora turu kok digugah. Iramane sakmono kencenge ora umum. Aduh, sik mengkis-mengkis aku. Wong panjenengan ya tenaga. Ah niki ngene lho, kanggo anu ngelingi sing nom-nom kuwi. Mas Gareng nganti yuswa semono tenagane isih kuat mergo anu olahragane ora ditinggalke. Wong joget iki ora olahraga. Nggih, olahraga kuwi nawan bengi ngene ya maling. Ya ora kok. Nggih ngeten Mas, ngeten. Nuwun. Piye bisane gawean kuwi ngrejekeni kowe? Nggih. Dan lah kudu diudi, kudu disinaoni. Nggih. Ora kudu apik. Sing penting irama. Leres. Heeh. Sik karo nyendal ambekan iki aku. Merga ngenten Mas Gareng sing jeneng apik niku napa? Relatif. Nggih, relatif. Apik kanggone A ki rung tentu apik kanggone B. Nggih, mula ya kudu anu saling menghargai. Nek kowe kepengin mangan soto ya jajano soto. Nggih. Nggih ta? Ora sah kongkonan wong kon masak soto terus kon mangan soto. Wong selirane beda. Lah mengko dadine nggih maido. Lah, ngono. Nek kowe seneng mangan bakso ya mangan bakso. Nggih, wah jan. Oh, pengen mangan bakso. Wah, aku pengen mangan bakso. Sok kapan ya ana sing jajake bakso? Lah, kuwi jenenge wis tiwas gambleh nek kuwi. Dene wong kula nu saking senenge tesih kathah sing nenggani. Nggih, Mas Gareng leres nggih. Menika piye Mas? Sesuk operasi kuping lho aku ngene iki. Nyuwun lelagon Kitir Semilir. Wah, aku kenter pinggir ki seneng aku. Menika Yayasan Ki Gedhug Siswantara. Luar biasa lagu saiki iki apa do viral kabeh. Nggih. Apik-apik kabeh wong kuciwane aku ora ono sing apal kabeh. Mula saniki para ibu-ibu waranggana penyanyi-penyanyi niku dituntut IQ-ne kudu pinter merga lagu-lagu saiki akeh banget. Tujune kok ana HP. Lah niku. Dadi agar ana iki mau ana titipan layang Mas, apa sumpelane aku. Panjenengan waos kula merdikake. Ora iso ana dite kok. Lho, sing anu no, sing asta sing anu Oh ya dipaksa ya wis kene tak wacane. Kok iki sae pintere jamaah. Assalamualaikum waalaikumsalam. Nuwun Mas, matur nuwun. Mas, lah kok sik lho wong iki wis nuwun kok. Nuwun Mas Petro, kula saking alumni SMP Negeri 1 Muter tahun 86. Nderek mangayu aku, Mangayu Bagyo. lah ya Bagyo ki aku kok. Oh nggih. Ya. Aku Bapak Sumidi lan Ibu Nini anggenipun Mahargya Putra. Mugi Mas Nanda dan Mbak Novia dados keluarga samawa. Sakinah Mawadah warung warohmah nggih. nyun lagu ninggal katresnan. Oh nggih. Eka uget-uget. Oke. Sisan iki niku diwaos sisan. Waduh. Jan piye kok le. Gambare kleruran, kok tiwas dikirim kleru. Kleru kok pas rebut bakso. Iki lah ya iki rada nyeleneh iki. Nggih. Nika nyuwun lagu lancaran 45 Oh, nggih. buat keluarga besar Bapak Yatin dan Ibu Kinah. Nggih. Dari Sohibul Bait Bu Nini. Lha iki yo luar biasa ki ana sing ngersake Bu Nini malah sing ngersake. Lah nggih Bu Nunu kok urung ya. Urung. Sing digoleki Nini ya. Anu nggih, semangat juang 45 nggih. 45. Aturke sik. Yo, iki dudu lagu perjuangan sing trek-trek lho ya. Tambure siap kupinge dirungokne. Nenanane. Dudu niku iki. Oh, dudu to. Lagu 45 nggih. Trek trek jane neno. Yo. Serius. Yo, diaturke. Maka, iya ta.
Niki semangat juang 45 ngelingke yen to awake dhewe niku riyen niku merdika direwangi pecahing dada kutaing getih mula diisi hal-hal yang positif. Maka ngetoke lagu iki yo nuansane kaya pitulasan ya. Loh, lah niki ya menyongsong iki wis arep Agustus. Ya muga-muga sok pitulasan kene ya wayangan meneh. Amin. Ya didongake no Mas Gareng, dongake. Piyayi Sumber Agung kita sumber wis ngarani Agung iki gedhe. Dadi iki niku pancen sumbering rejeki, sumbering kesehatan gitu. Amin. Mula karben piyayi mriki kabeh pinaringan wilujeng lir ing sambikala tinebihna saka durga sengkala cinaketna bagya mulya. Amin. Engko nek rezekine akeh iso ngaturi Mas Gareng meneh. Amin. Nggih, heeh. Aku wis semangat juang 45 ki ya menggugah semangat tenan. Menggugah semangat tenan. Nggih. Bar niki kok sik aku tak nyuwun berkah Mbak Darsini sik. Oh, napa Mas? Niki wae enten sing ngersake lagu Titituit. Nah, oh nganu Tanjung Perak nggih. Iya. Tanjung Perak Mbak Dar. Album hitnya Mbak Darsini. Iki meledos biyen sempat meledos. Oh nggih, meledak-ledak nih Mbak Darsini niki. Ayo, monggo diaturke sik iki kanggo tombo kangen. Yo, Mbak Dar diaturke sik. Tanjung Perak, ayo sing anu siap balungan ya. Tititu pak. Ayo sing bareng. Ayo. Mas Dodo siap, Siwa. Siap, Bos. Yo, monggo diaturke. Yo, Cak. Tititu. Kurang bareng. Mas Boy ngenteni lagu iki nyawer iki. Ya. Mas Boy, makasih ya Mas Boy. Lho nek wong e. Oh, enggak. Oh, krono makasih. Baleni, sing bareng ayo. Jiro lu ya. Tititu. Yo, terus. Kamar mati. Siti lunga do re mi sa jeneng titil mire tahu tempe nak rasane. Waktu terang bulan udara baranglah sekali kepala Surabaya. Belum berapa lama saya duduk dengan bintang. Mas Gareng kacane. Kawan saya Mas Gareng itu namanya. Ayo rame-rame pergi ke Tanjung Perak. Bagi satu taksi kita Yuk bareng. Siapa suka boleh ikut. Pak Cilik. Pak Cilik. Sing kuru. Sing lembu. Sing lembu ra entuk melu. Rantu melu. Aku ya melu. Ilmu tiwas dadan ayo. Ya. Mina kaca bebu kopi Tanjung Perak. Tapi lawan siapa suka boleh ikut. Bawa gitar Tanjung Piung. Jangan membawa anggur Tanjung Perak. Tapi lawan Tanjung Perak tapi laut. Tanjung Perak tapi laut. Wah. Aku isih SD lagi. Wah, iki populere biyen dibawakan oleh Ibu Wal 10. Buah Jinah. Lah yo Jinah 10. Aja ganti jeneng to marai bingung ae. Kae buku kok ben. Heeh, ning tenan pengalaman tenan dari Buah Jinah kula biyen ngendangi walang kakek Jaipong iya. Nggih. Ngendangi Buah Jinah. Oh, tenan nika pun. Lah termasuk anak-anak kula riyen sing nyangoni nggih Bu Wal Jinah ke sekolah. Nggih. Anake ya le aja go mendem ngono. Nggih. Mbak Darsini saya kelingan ya alhamdulillah. Oh, Mbak Darsini iki tetep eling. Ora tau kok. Yo isih eling ya, Mbak. Ya, Pak. Ora eling. kasih. Oh, ya syukur ya eling. Lho, eling iki ngene lho kok sik. Iku dikira ora eling iku. Eling iki kelingan ngono lho. Lah iya.
Eling arani eling lali. Wis pokoke awet to sehat terus, Mbak Dar sini sehat-sehat terus ben ngomong karo adik-adik Waranggana iki. Ampun cilik-cilik nggih. Oh, mboten wis jenengan pokoke sing ngomong aku cilik kok nganti sayah ini. Ha iya, wiwit anu urung duwe anak nganti iso gawe anak lho Mbak Dar sini iki aku dimong terus. Oh, ngono ta? Heeh. Yo, Mbak Dini, niki wonten sing ngesake kitir semilir. Iki ya niki luar biasa iki. Iki pancen sing simpenan kok. Pokoke ora lagu-lagu sing gawat ora ditokke. Iya. Terus. Ning. Ora jeneng adil yen kowe ora tak tepungke kemergo kabeh ditepungke. Awakmu jenenge sapa? Derek pitepangan Pak D. Iya. Kula Dini. Dini apa mung cukup Dini tok? Boten. Menurut ijazah jenengmu sapa? Dini Wahyu Indah Lestari. Duwe Wahyu ki tegese pahala. Nggih. Wahyu Lestari. Indah Lestari. Indah sing rupane indah tur lestari uripe gawene Wanci Dini. Nggih. Oh laire Wanci Dini. Ya. Oh omahmu di Nduk? Nganjuk. Oh Jawa Timur. Jawa Timur. Nganjuk. Ning kuliah ning UNS. Nggih. Wis rampung apa urung, Nduk? Alhamdulillah dereng. Kok alhamdulillah dereng. Ya muga-muga ndang rampung. Amin. Kok nek wis rampung S1, S2. Kaya Mas Alfian Budi Geger iki lho, iki S2 iki. S2, Mas. Wah, tenan. Nggih to, Mas. Terus S2 ki sacet minggat. Iki burung iki arep nglumpuk sik, arep lumpuk-lumpuk. Nek wis tukon lagi S2. Ya. Ya, kitir sumilir. Tak melu ngrungokke lagune kaya ngapae. Aku ngertine ya mung ning TikTok liwat ngono kaya. Apik iki. Maka ayo, Cah. Teater iki, maka ayo. Ayo.
senggak ngerti, Bang. Aku lagi iki lho seumur-umur. Sik, dini aja lu sik. Seumur-umur ana senggaan, aduh yo. Aduh yo. Lu jane apa kecepit kok piye to? Senggaan aduh yo. Saiki dini kowe nyanyi kuwi gen saire cetha mung awakmu karo gendang. Gamelane jadi sewaktu-waktu memang sepi job Selentem, terus gong, kenong. Ya kabeh. Ora ono kuwi tok balungane. Ayo, selentem. Kok sik, selentem wis buka kepean ayo. Tek iki anggere ngono kuwi mesti anu ae. Oh, ayo, teki. Iya, kitir-silir dibuka tek iki. Lumilir kok. Yo, diaturke yo. Yo, Dek. Anganku ngambara anembus mega ngitung lintang sesuluh padang rembulan tak goleki ana ngendi simpen jarina tak kirim iki dong kaget teki jantung selungitan kuatir lampun tajaban sekar mataring orang kang jengkar ngakirimi layang kita tak sepirke yang sumilir para ngrasa sliramu tansah tak pikir sesak mlebu sedeng lho Pak De Rina wengi wayang beda atiku sing tirta kapan bayang gegem lintang kohen rembulan aku samar kuatir lamun tajaban sekar menggaring orang kang jengkar ngelah kang tanpa upama aku temete sing tirta kanggo nelesi lungka-lungka ketika Kendangane ya elak, ya Allah senengane ya pengendang. Ya. Ya. Makasih ya Dini. Pak, aku terus terang aku ora konsentrasi pengendang, ora konsentrasi nyanyi. Konsentrasi labene sidan-sidan lho. Oh, kowe aja nyek lho ibu-ibu. Oh, nek perkara senggak ngono, nek perkara nembang bojone Mas Gareng iki Oh, luar biasa. bojoku apa? Bisa nembang to. Bojone sampeyan nek tembange ya apik. Senggak nek ora kalah karo kuwi senggake. Wah, aku kurang gadang. Lah iya. Bojoku nyenggaki au. Ya pas itu Gareng. Wah, aku tenan lho. Bareng krungu suarane jajal baleni ora sang aku lagu. Senggaki. Ya ora iso senggak. Wis iso kudu iso. Ikan. Nanane Wes e. Ngapa kuwi Gareng kuwi? Aku kager krungu ngono iki. Kelingan sing tak tonton mau bengi. Mula aja sok nonton Gosong Misteri. Bodo horor iki. Lah ora tak tonton piye tak ubahke iki. Lah iya. Tak jane tak puter. Ya. Mbak Eka Suranti, ayo mari ke sini. Ayo Suranti. Ayo dipethuk. Iki apa betul iki? Ayo. Ya. Pergi Mbak Eka. Nggih. Ya, dipethuk ya, anu sepate ya. Wis tekan golek Ya rasido. Ayo. Lho piye iki apik iki ta? Lah ya wong penak-penak kok ae. Lah kaya anakan kucing goleki mboke. Lah kok nek sing senggak Dedi, malah wedi.
ora senggane glegeken kok. Nah ya pancen iki lah. Seni itu dinamis. Nuntut zaman kelakone setiap tahun mesti perubahan ada. Nggih no, ayo. Tapi yang penting tidak meninggalkan pokoknya. Kan mengikuti zaman. Zaman. Nggih, wong jenenge napa niku cakra manggilingan sing jeneng bumi wae mubeng kok ya. Kula awake dhewe ya dituntut kudu ngetutke marang napa niku ombyaking swasana. Ora jek. Contone kaya bengi iki aku melu sesuk ora melu barang ngono ki. Iya. Ora ajek ya. Bakune anu apa kuwi ngeli aja nganti keli ngono. Nggih. Iki Mbak Eka Suranti aku arep nyuwun anu Mbak jenengan bawani Raden Arya. Oh, iki mau surunane apa iki sijine iki? Apa sijine? Sing mau lak 45 wis. Nggih. Iki apa mau ki lagu Ninggal Katresnan. Ninggal Katresnan. Ning anu sik wau ana sing ngersake Sesideman Pak Alek Oh, nggih. Aku ndak lali aku. Sesideman. Sesideman. Dikancani karo Eka Separo. Nah, iya kene Kak. Sing Ayo Kak. Nah iki sing kemasan mini karo sing Saset. Ayo kene dibawani sik. Mangga. Yo bawa kene aku tak. Iki sing diarani botol bir karo botol cokak ya iki. Kok adoh berbeda cokak. Alah kira botol bir ora lepek kok. Kene. Kak, najan kepiye kowe tak tresnani, Nduk. Sayang kene sayang. Wah, wong anu apa kuwi Pak Sumidi pun dawuh, Mbak Ika kok aja digawa mantuk iki Mas Bagong. Lho lak ora le. Lah pripun? Mbak Ika getuget ra entuk gawa mulih. Kang apa wae Kang? Dikene kene mbah dipek anak apa piye? Lah. Pripun? Nggo jagani sok nggo seret-seretan putune ya. Oleh jero apa kaya. Yo, bawani sik. Ayo, saiki saka Mbak Ika sing utuh sik. Nah. Yo. Wiwitane. Apa wiwit? Iya. Wiwi. Ayo. Wiwitane lambe ngisor karo dhuwur digeget bareng. Digeget. Ya digeget bareng malah ra iso muni lho iki. Ya Mbak Ika. Wiwitane. Aku kaget krungu wiwit iki kalian sing ora. Oh, aku ning Medan dintek. Ya. Andirek sang pekik. Derek sang pekik. Mas Gareng. Iki nyondro derek sang pekik. Wah, lah iki. Wah. Pak Digareng sang pekik. Pekok. Iki lho, iki asu. Iki cilik lho. Kowe takon. Maksudnya wis tenan ora ngono lho. Lho peking lho ora nyandak pekok. Iya, Mbak Ika. Priya bagus kang olah budaya. Aku seneng. Mboten dioper sing setugel. Bar iki lho saklare engkas. Ngapa Mas Gareng? Aku terus kelingan ngene kelingan. Ya pas mbok izin kae terus mlebu kamar jenate tunggal kono kayak adus. Ayo. Ya. Bacute sowan menyang kutha gedhe. Kutha Gedhe Yojo kono. Wong lalen karo ora ketau kelingan. Sowan marang kutha gedhe. Eka bonsai. Oh alah, bonsai. Iki lho tak tujokke nggo Pak Bayan isih lenggah ya. Iya. Pipone to lho, pipone gowedi ki. Nek genah pipa balung ledek kan. Apa ya nek pipa balung ledek gowedi lho sak. Oh, gading no mangsane.
Pipok gede Pak Bur geger kuwi duwe. Nggih to. Nek arep mayang ku dudu pipok gede. Gasing Mas, pring. Suleke matane. Ya, pipok gudak teh. Iya Kak? Kok ya melu lali. Nah, iya aku mau sing ngajari kono. Ya. Bendera wih. Ora aku kuwi Bagong kaya. Bendera terus kayungyon Nano neno. Selendang sutra. Ya, ora apa-apa. Kang saking kuning. Ukir, ora apa-apa. Sutra. Ya. Selendang sutra. Sendang kuning. Selendang kuning. Nah. Kuning. Aja ngelek. Ya. Kang saking Kang saking ukir. Mas Gareng. Nun. Nah. Kula tasih gesang. Ayo. Mriki Mas Gareng. Lah, iki lek gareng lagi obong-obong congor di beluk. Join apa? Kok iso obong-obong congor. Lah iki. Mas Gareng. Lenggah sekeco mirenge Mbak Eka. Nah, ayo linggo sik. Kene. Linggo sik. Sing kaya bak kucing kowe iki. Ayo Bang Bacang. Ayo. Ayo lek gareng. Linggo. Kowe tak perwoso lho. Iya Kak. Suara Pak De Gareng iku kudune dilenggahke. Iya. setruk kok kok dilenggahke. Wis lugu dhewe kok dilenggahke. Maksudnya aja ngono Lah dicangke. dilinggoke terus diturokke. Lah nek iki ya angel lah diturok-turokke ra turok-turok kok. Ora turu-turu. Kok ora turu? Ora turu-turu. Oh, ki waton gablek. Aja godho aku lho iki. Aku Ya, Kak, sing ya, Kak. wani lho, dikroyok loro sing wani lho. Kautuh. Iya. Suara kurang paramana. Iya, aku lek mau teko iso, tapi lek nembang dhewe lali ya nang. Iya. Suara kurang perwono. Ning wasis angungrum. Neng wasis. Genti ya sing setugel ngungrum marang Angungrum marang Bandosa. Bandara. Yo. Angungrum marang Bandara. Neno. Tia Sulestyo pijer ngincang ngake alis. Dinteke Kak. Nen ayo. Terus tresno sesideman. Langgame Mbak Eka Suranti. Ya, Mbak. Luwih becik patenana timbang pepisahan.
balungan ya. Ana benjo. Ada dong. Pripun, Mbak? Aduh tuh. Alah, dadak aku ngono nyapa rek. Ngene, Mbak Eka Suranti, Nggih. bareng panjenengan mengko langgam. Nggih. ya. Terus go ompak. Nggih. Bareng kuwi terus digarap dangdut slow genti sing Eka Setugel. Oh, gantian kula. Heeh. Sawise Mbak Eka wong yo Mbak Yuku sing utuh yo sing seniorku. Iya, no. Mane kei sing pertama lah. Pertama. Nyapa to Pak? Jane ngopo to? Ngapa to? Iki ya ngapa to? Ya Mbak Eka tutuke. Nah. Iya. Ya. Urip ana kota gedhe kowe tak tokake apa wae najian sesindaman merdeka sembaca. Yuk. Sing pengen kaya. Kecere di anu. Luwe becik paten ana timbang pepisahan lawan yos lestyo tak rewangi samudana marang kula warga garwa lan putra. Liwat kincang asing wasalan yang rasane nyatiku senadyan wasling serius aku isih mampu ngladeni selangku. Siwa iki bar dadi ketua rombongan wingi. Ngajak Agil arep teduh Mas ajake gawe rombongan dhewe iki tenono. Yo. Iki akar serabut. Kok akar serabut piye to? Kowe iki mbako. Ambo udut ya. Ya enggak, ya enggak. Ya. Urip ana kutha gedhe kepetan tumake maksa isine apa-apa wae senadyan sesedoman Menika dipun suwun dene penggemar wayang Pak Dewarno. Ah nggih. Oke, nggih, siap. Yo sik. Niki eling-eling Banyumasan. Ayo. Buka saka saron wae. Ngajake. Lah nggih no, apa ya ora. Ngajake iki mumpung ana pengendang asli saka Banyumas. Anu to Mas Nung to? Heeh. Jare sutil. Oh kok sudel. Jenenge sutil. Nah, pomo iso longgar anu tak suwune pangestu Mas Nung kuwi mengendangi aku main Banyumas ya. Ayo gendong Ibu. Mantuk ora? Ayo, kene diaturke. Eling-eling Banyumasan ku sing nembang Mbak Suci sing joget
Mbak Ika, pokok buka saran Cak. Yo. Yo.
dinamis. Dinamis. Oh, saestu. Ya dasare wong sing ngendang ya si. Wah, Mas Nung niku panjenengane niku dalang. Ayo ya dalang ya kendangane ya mantep. Pokoke sing dadi batin niku Mas. Pengendang angger apa figure iki gede-gede ngono iki kendangane mesti apik. Oh nggih ta. Kuwi ora jejer kaya Dursasana karo Durmagati. Ya ora ya. Nggih, Mbak Dita Intawati ayo kene. Monggo. Truk. Yo. Yo. Hai. Anu Tru. Ana sunah lagu iki. Nyuwun lagu podang kuning kalian wewayanganmu ingkang nembang Mbak Dita. Katur Bapak Sumidi sekeluarga, mugi-mugi sukses selalu. Amin. Saking tim keamanan. Wah, iki kudu diaturi iki. Ayo. Wayangmu ngambara ing awang-awang. Ya, diaturke. Wewayanganmu. Padha rapale dadi. Oh iki anu anyar lho Mas. Anyar. Ingkang ngripta Mas Gandung niku anu beliaunya itu pamyoro atau MC. Gandung. Nggih. Oh, gaweane Mas Gandung to. Mangga ya diaturke ya. Mangga. Ya ta. Wayanganmu. Paling pokoknya jangan berhenti untuk berkreativitas. Oh nggih, berkaryanku terus. Kok nawa-nawa nyuwun apa Mas Gareng? Ayo sing mriku wau. Sing anu Mbak Ika napa, Mbak? Nggih, kuwi mau apa kuwi mau? Ana sing ngersake. Pak Sandimen ngersakne waru doyong. Oh, waru doyong. Nggih. Iki waru doyong sing endi sik? Waru doyong. Tayub. Ora waru doyong. Oh, niku. Pinggir kali tayub ditayub. Nggih, ya wis, oke. Dadi waru doyong anu kuwi. Ha. Wong ayu lagi doyong. Nek ya enek soalé. Waru doyong. Kang Mas. Kaya enek. Kali. Ya, diaturke. Mangga, tayub ki sik. Ana iki yo anu no digarap lancar-lancar terus lagi tayub. Lah nggih, iki ledeke masa gur siji nek ledeke. Lah sapa? Ayo iki. Lah iki Kancani Mbak Fahmi. Ayo. Iki wis rada doyong Fahmi ya. Ben iso doyong-doyong ngono. Fahmi tadi. Ledek siji tok sing ngombeni ra cukup. Fahmi pancen lagi dadi kembang cengel. Kembang apa? Kembang cengel. Kok kembang cengel? Lah lambe nang tembus sing cengel. Ya, ngene. Waduh iki jane lagi dadi bintang iki ya.
Jare duta ganti story ya. Warga ya telan wis setor. Heeh. Ya, kene nduk. Sayang. Maka yo diaturke yo warudayang Cak. Ya karo ngeling-eling iki wis ora tamu tuh lho. Maka ya oseng. Ngapa kaya bedhok pitik ae. Pripun iki mengke warudayang bablas kijing miring. Kowe iki arep ngedep sing dhisik. Warudayange Mbak Eka, kijing miringe Pak Amin. Pak Amin nek miring elok iki. Iki rada ndayang rada miring. Pancen biring wisane. Nek aku ora mung anu. Yo warudayang, ayo maka, ya ta. Nuwun para rawuh, unjukan sampun medal malih ya. Semangga Bapak. Unjukane dipun unjuk. Ayo. Yo. Waru-waru doyong Mas, doyong ing pinggir kali. Ayo moblok-moblok pantasake sing nyenengi. Rujak babal akeh uyahe yen tak tinggal. Waru-waru doyong Kang Mas, doyong arep pasisir. Ayo kincong-kincong kowe akeh sing naksir. Ya, nano. Ayo dijegleke pasiret Mbak ya. Ayo, nano. Bayeme kuning-kuning ayame yen pinuju sae. Waru-waru doyong Mas, doyong ing pesisir. Ayo moblong-moblong pantasake sing edo naksir. Alah. An- Ayo. Ana luwak. Ngapa? Ojo. Pari anak. Ana luwak kok nyolong srandal nek kurang penah diganjel bantal. Ya Mi. Waru-waru doyong Kang Mas. Ayo kincang-kincang kowe tansah antene. Iya Mi. Apa? Nyapa? Apa nih? Lah piye? Yo, nano. Ameka suket diantol-antol senengi banget rapi sakumpul. Waru-waru doyong Mas, doyong ing pinggir kolong. Ayo moblong-moblong pantasake sing pengen nyolong. Ablah kijing miring ya. Iya. Sepikul jengkol, sepikul jeruk, megel-megel kabotan bathuk. Miring-miring Mas. Ayo. Yeay. Yo. Monggo Mas kijing miring penak dados monggo Mas.
Seneng iki rebutan seneng. Siapa yang mau? Kuwi arek ngopak adus apa piye kok? Ngapa kok terus? Kalau ngata Mas Rene miring ngono lho, Mas. Ngapa kok digo rebutan iki seneng ya? Rene. Ayo. Piye-piye nganggo mic. Kok jog jomplangan. Potensi omu ki lho. Ben, digo rebutan bangsa dini lo seneng. Lah wong tato wis kapal kabeh. Justru sing ngene-ngene iki wis pengalaman aku karo Mbak Fahmi wis pengalaman. Kowe arep sia-sia. Peh wis karo aku wis tuwek kaya ngono kuwi ya karo wong wedok kaya ngono. Wis saiki iki wis Ya peng kendan ngono. Aja Mbak Eka aja dijarang Mbak Eka. Fami, Mbak Eka aja nggih, dijarang. lha pripun? Aduh, tuh sapa sing tak sadar. Astagfirullahaladzim. Aku nek wis kebacut, kudu wis mlubung kampung. ngoten. Masa wedang. Mbak Fahmi, kowe pengen mangan seafood ora? Piye, piye? Iki lho mumpung enek kepiting. Alah ya ampun. Karen jupuk saus. Lah iya to. Wong tato Lah, botol beneran. kecap. Beneran, kene. Nggo lawo. Iki total. Ayo, ayo. Ayo, enggak. Kosek. Ayo. Wes karo. Angel, angel. Piye to? Sing Agar yamen iki mlebokke angel. Manula. Iki wis suwe ra metu lho. Ayo, sing duwe serenek lho iki, mbok menawa. Banjur lane wis sing duwe serenek ya. Sik, cekali. Ye, sing ndi dicekel. Ah. Piye? Piye? Piye, arep piye iki? Ayo, ayo. Ayo. Weh. Pinter. Anake sapa iki ya? Lah. Mas kopi siji, Mas. Ora, tidak sia-sia. Ada Kalimantan dilatih saiki. Bangsamu ngunyung kok. Yo ditekke kijing miring bablaske podang kuning irama seger. Monggo, ayo. Sendok para kira-kiran ya ndak kita dadi pikiran. Ayo Mas. Podang kuning lho iki. Ben ayo Mas. Iya. Yo. Iya. Yuk Kak Mas, ayo Mas, yuk Kak Mas, ayo dong. Yo. Soalan nenggo
Sing apa? Mas Sing ngomong kliru gelas e. Apa ta? jaluk lintang asmara, Mas. Oh alah. Mas ya. Lintang asmara ne sing nyanyi sing cah nom, sing tuwek-tuwek. Dekem. Ora iki Lintang asmara ya bagiane Dini. Lah Dini no, Dini Iki mau lagi. podang kuning, wah kendangane elok tenan Jaipong Pelo jenenge. Ayo, Dini. Ayo Mbak Dini. Anu kae. Ayo anak wedok kae apal kae. Oh ya, anu madu. Du, ayo du. Ayo kene Du, madu. Ayo Duk, mriki Duk. Iki single apa diduetke? Ya duet no. Duet karo iki, kanu iki Jemunak iki. Yo, Nduk madu tak duetke iki karo Mbah Alfian. Ya Lintang Asmara, ayo. Diaturke. Monggo ayo. Iki pundutane pemuda-pemuda sing ngewangi jaga keamanan bab parkir. Oke, siap. Nggih, matur nuwun Mas dijaga kondisinya. Nggih, untuk parkir. Ya, Cak, diaturke ya. Lintang Asmara. Monggo ayo.
Matur nuwun ya, Dek. Madu. Madu. Mas Gareng. Dun. Ayo. Panjenengan arep paring dawuh apa? Nggih mboten langkung derek dedonga Bapak Sumiti sak keluarga kalih sing rubeda kuda rencana saha lara miwakang nembe kemawon dipun pargan enggalo pikantuk wahyu putra ingkang soleh utawi solehah. Amin. Sembah nuwun Mas Gareng.